Panjenenganipun Bapa Budiyana ingkang minangka cucuking Cundaka. Panjenenganipun Bapa Surati sasana sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asra'il anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama ingkang tansah kula bekteni ugi ingkang kula hormati. Ugi kunjuk dumateng sedaya tamu undangan ingkang boten sahut nyebat setunggal bapa setunggal iku ingkang kula hormati. Langkung-langkung kunjuk dumateng keluarga besar saking pinanganten kakung nggih menika Bapa Mas Ad ugi sedaya keluarga ingkang kinurmatan, ugi sedaya pemerintahan wonten Desa Ngaren khususipun wonten dusun Kalitelah mriki ugi ingkang kula hormati. Saderengipun monggo kula dherekaken ngajakan puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun anglimpahaken pinten-pinten rahmat dumateng kita sedaya sehingga wedal siang puniki panjenengan sedaya saged rawuh nggih menika saking undangan saking kadang kula sepuh nggih Bapa Surati sekeluarga. Inggih ing wedal puniki Bapa Surati sekeluarga ngucapaken syukur alhamdulillah dene saged hanjenengi inggih menika anggenipun dhawuhaken putra-putrinipun ugi ingkang sampun dipun ijab kabulaken sah miturut pemerintahan Desa Ngaren inggih menika wulan-wulan ingkang sampun kapengker ugi nembe mawon dipun dhawuhaken miturut adat ingkang sampun kelampahan wonten dusun Kalitelawah mriki. Inggih ingkang sepindah Bapa Surati ngucapaken inggih menika sugeng rawuhipun para tamu kakung Sumawana Putri. Ingkang kelajenganipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh ing pahargyan ing wedal siang puniki. Ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak sederek tangga tepalih ugi dumateng para rawuh sedayanipun ingkang sampun ambantu menggah keprawanipun Bapa Surati sekeluarga. Nun inggih Bapa Surati sekeluarga boten saged lelintu punapa-punapa. Sagedipun hamung muji donga pangastuti mugi-mugi sih kadarman kasihan pensan sami pikantuk lelintu ingkang matikal-tikal saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi panjenengan sedaya dipun tambahing donga pangusti dumateng pinanganten sekalian nggih menika badhe bebrayan wonten madya masyarakat dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Ugi enggal-enggal pikantuk momongan putra utawi putri ingkang soleh saha solehah. Ugi kelajenganipun mbok bilih anggenipun ngaturaken pasugatan dedaharan sedayanipun. Ugi palenggahan sedayanipun kirang pranani dumateng para rawuh sedayanipun. Bapa Surati lumantar kawula ing wedal puniki nyuwun agunging sih pangapunten. Makaten samanten nggih kula ngaturaken mbok bilih anggen kula matur kathah klentah-klentenipun kula manungsa biasa tesih kathah kelepatanipun kula nyuwun agung isih pangapunten. Kula tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.